Namun isik loro Mas Gareng sing urung berdiri. Oh, akeh ini ora loro. Iki ganti Mbak Lintang Kairo sisan berduel karo Pak Winong Mawangse. Ya. Ayo disepoti. Saiki ganti Slendro. Ayo sepoti. Slendro ya. Apa wae sama kita sepot. Ayo. Wong sing dulu begitu. Momo jiji Buto galak. ora. Ngene jiji mo jiji mo jiro lupa yuk. Ayo Mbak Lintang Kairo munggah manggung karo Mbak Winong Mawangse. Ayam bunga sama nut-nut ya Mas. Iki mau support apa? Support ala Ki Sarmadi Saputra. Wah, kalau dok, baik. Lagi. Pripun sudah nginjing. Bapakmu latihan. Pak Sarmadi. Sudah nginjing Mbak Lintang. Nggih. Lah pripun? Mbak Lintang Kairo. Aku mau kamiyoi Pakde. Malah lintang Kamerun. Mboten yo kiai ayune kok ngene kok. Madurane ndok aja disawang aku lah. Aja mbok sawang ndak pengen aku kan. Mboten lho Pak jenenge itu kok uwabeng. Sak mripate to. Kuwabe kok uwabeng itu napa? Kowe ora tau tak ulang ning SMKI. Saiki dadi mahasiswa. Cek kelingan zaman tak ulang. Nggih, napa? Tak ajari ngerebak sik kelingan. Nggih. Tangan watang rebab dicekel tangan kiwa, tangan teng nyekel kosok. Aku ning mburimu. Nggih. Terus tak maju mundur. Men rasamu piye ya? Omone iki Pakde. Ya pas tak ajari ngerebak kowe. Ya, ngoten niku Pak. Kan Ora senuk-senuk kok. Ya ora senuk kan. anu Pak Radi ndredeg. Soalnya kan belajar. Ini saiki sisa ya. Insyaallah. Alhamdulillah. Oh ya, rasanya tuh menit. Nah, Mbak Lintang sampeyan kelas tunggal nggih. Nggih, sampeyan kelas tunggal. Panjenengan kula sing kemutan nalika ndherekaken Ki Haji Anomo Surata, kula ora penggirungipun Ki Haji Anomo Surata. Dadi naik Pak Anom ngasta terus panjenengan sok musul, nalika semanten panjenengan kasih Jan walit sak benek lho, Pak. saya wis sowan. rupanya aja urus satu. Ini putih kena abang. Grogi lho Pakde, ngoten niku Pakde. Demam panggung mesti wae Makanya kena demam aku. Demam wis parah. Nah, you and you song. Menyanyi. Song and you song, you singing. Jadi masih begini. Maksud ini nembang, kono menyanyi. Ini jenenge Sarmadi KPR. Apa kuwi? Obrak. Kuwi Sarmadi EJ. IJ. Iya. Ya nang EJ. Apa Nduk? Lagune Nduk. Apa dok? Selik kedas lendru apa belok kanan? Pelok boleh, Mbak Lintang boleh pelok. Pokoknya penting wong loro kompak. Wis aja mbok dieling-eling jaman mulang kae. Wis ki lalekno lelakon sing sepuh, adepono lelakon yang akan datang. Termasuk cerita-ceritamu karo kanca-kancamu biyen lalekno. Lha kok sing ngelingi kowe lho. Heh? Sing ngelingi kowe. Iya. Apa nang? Lagune nang? Ninggalkan tresna. Nah, kok seneng ae. Dan semangat panjenengan Pak. Astu. Nggih, wong jenenge apa kuwi nuhuni dawuh saka Masih kudu tak tetek-tetekne nang. Nggih. Sing penting sampean mesem gumuyu, atiku tetep panggah seneng. Ampun semaput nggih Pak. Ampun semaput. Oh. Itu orangnya sih darahnya pun tuwi di suara ini wabah. Soalnya kita berdua itu ngamis ya Mbak ya. Gimana? Ini Dok, ini Dok. Suaraku kuat Dok. Lagunya apa Dok? Ninggal? Ninggalkan tresna. Mumpung pandu saya urip. Iki mau ngene lho, Bang.
Pak Samadi, Mas Samadi dalam awal. Engko bengi anak minang oh ya cocok iki aku. Panju sing gondrong ae. Pencipta lagu apa lagu Loro Ganti. Ya, saiki lagune final. Iki raine kuwi sing nyipta. Yuk, lagune monggo. Tinggal Katesan bersama Winong Nawangsi dan Lintang Karilu. Yuk, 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 yuk. Winong, Mbak Lintang, ini all artis berdiri. Nah, Mbak Winong, Mbak Lintang, Mbak Niken kali Mbak Prigel. All artis. Berarti semua dong Pak. All artis ini semuanya. All artis star tamu. Bintang tamu. Ayo, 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 wih.